Sugeng pinanggih malih ing kalodhangan iki ayo bareng-bareng buka lembaran kapisan saka cerita sing tawa banget babagan Desa Wufi. Iki cerita sing diwiwiti adoh sadurunge ana jeneng Desa Wufi. Sawiji dina ing desa Wufi. Bener banget. Cerita iki diwiwiti saka jaman sing wis lali dening waktu. Jaman nalika lemah sing saiki kita idak-idak iki rupane isih beda banget. Oke, ayo diwiwiti. Saiki kita arep mlaku mundur adoh banget menyang jaman biyen. Nalika donya iki isih wujud daratan gedhe sing jenenge Paparan Sunda utawa Sundalen. Coba delengen garis wektu iki. Jamane Homo soloensis kuwi diwiwiti adoh banget sakdurunge jaman kita. Kira-kira 117.000 tahun kepungkur ing Lembah Bengawan Solo. Wah, suwe banget ya. Dheweke kuwi wis nguasai tlatah kene nganti ewonan taun. Lah, sapa to jane Homo soloensis kuwi? Dheweke dudu manungsa purba biasa lho. Otake wae wis meh padha gedene karo otake manungsa modern. Dheweke pinter gawe piranti-piranti sing wis canggih kanggo jamane. Saka balung, erine iwak be, nganti watu. Uripe pindah-pindah golek pangan. Budayane kuwi diarani budaya ngandong. Nanging kahanan ora selawase tetep kaya ngono. Alam duwe karep liya. Ana owah-owahan iklim sing gedhe banget sing bakal ngowahi nasibe Homo soloensis kanggo selawas-lawase. Nah, iki ceritane jaman es arep rampung. Es ing kutub lor lan kidul wiwit leleh. Akibate banyu segara saya suwe saya munggah. Daratan Sundalen sing jembar kuwi alon-alon wiwit kelelep. Kedadean iki ora ujug-ujug, nanging butuh waktu nganti 10.000 taun. Coba bayangno, suwene 10.000 taun, banyu segara terus munggah, alon-alon misahake daratan gedhe mau dadi pulo-pulo cilik sing saiki kita kenal. Lan ning tengah-tengah pagebluk gedhe kuwi, ana sekelompok cilik Homo soloensis sing kejebak. Dheweke kapisah saka sedulur-sedulure ing daratan utama. Akhire dheweke dadi terisolasi, urip dhewean ing pulo anyar sing mentas lair. Pulo kuwi sing bakal dadi Nusa Wufi. Saiki critane dadi tambah menarik. Merga kapencil ing pulo Nusa Wufi, Homo soloensis iki kepeksa adaptasi ben iso tetep urip. Lan saka kene, owah-owahan gedhe wiwit kedaden. Nah, iki sing paling gumunangake. Coba delengen bedane. Homo soloensis sing ana ing pulo Nusa Wufi ngalami owah-owahan fisik. Awake dadi luwih cilik, luwih cendhek tinimbang sedulure sing isih ana ing daratan utama. Bedane adoh banget. Fenomena kaya ngene iki ana jeneng ilmiahe yaiku insular dwarfism. Gampangane, iki cara adaptasi alami. Yen urip ing papan sing luwih cilik, sumber pangane luwih sithik, lan mungsuhe uga luwih sithik, awak sing luwih cilik kuwi luwih irit energi, luwih gampang kanggo bertahan urip. Para ahli paleontologi wis nemokake bukti-bukti sing kuat banget ing pulo Nusa Wufi. Ana fosil balung sing luwih cilik, nanging saka analisis wis dipesthekake nek kuwi balunge wong dewasa dudu bocah. Piranti-piranti watune ya padha, nanging ukurane luwih cilik. Iki bukti anane Homo soloensis versi mini ing Nusa Wufi. Nanging, saben cerita mesti ana pungkasane. Lan nasib pungkasan Homo soloensis ing pulo Nusa Wufi iki dadi misteri sing paling gedhe. Pitakonan gedhe muncul. Lah terus ning ndi parane Homo soloensis saka Nusa Wufi kuwi kok iso ilang tanpa jejak? Ana sawetara teori. Mbok menawa kena bencana alam, utawa mungkin ana pagebluk penyakit sing ganas, utawa kalah saing karo kewan pemangsa liya kaya ajak. Sing jelas, para ahli yakin yen Homo soloensis ing pulo Nusa Wufi iki wis punah adoh sadurunge manungsa modern kaya kita teka. Akhire manungsa kapisan ing Nusa Wufi bener-bener ilang saka panggung sejarah. Sing isih keri mung sepi, mung balung lan watu sing bisu dadi seksi cerita uripe jaman biyen. Nanging, cerita iki jebule durung rampung. Ing Desa Wufi jaman saiki isih ana kumandang saka jaman kepungkur. Anak kapitayan yen para manungsa purba Nusa Wufi kuwi sejatine ora bener-bener lunga. Wong-wong kono nyebut dheweke Sipuba.
manungsa purba. Mitos sing isih urip tekan saiki nyambung lakone manungsa kapisan ing tanah sing saiki kita kenal minangka wewengkone Desa Wufi. Senajan ilmu pengetahuan durung iso njawab, nanging cerita-cerita rakyat ing kene, cerita sing diwariske turun-temurun, kaya-kaya isih nyimpen gemo saka jaman biyen. Cerita babagan makhluk sing jarene manggon ing jero alas. Sasampunipun jaman es, Homo soloensis kapencil wonten pulo Nusa Wufi. Badadanipun dados alit lajeng curas, ninggalaken mitos lokal Desa Wufi si Puba.